sugeng enjing dungkap siang Pak Ji. Alhamdulillah wilujeng enjing handungkap siang. Nggih pinanggih malih kalian kadang-kadang ingkang wonten lalat dan miri ya. Nggih, alhamdulillah. Menika ketepatan manggen wonten ing pepunden kawula ing Hamuga Gati. Niki panjenenganipun Bapak Prayit dalah Ibu Lia. Nek bopo ki ajake kok dereng pantes to, Pak. Oh, Mas ya. Apa ngapunten ya. Kang Mas kula Mas Prayit kalian Mbak Lia. Samenika matur sembah nuwun sanget sampun nimbali putra dewa sak kanca. Pun duang lho, Pak. Angsale pesen. Dalem? Pun dangu. Ndangune? Angsale pesen. Enggak maksudnya ki dangune pinten kon enak hitungane. Aku yo sampai lali kok. Oh nggih, berarti cara catatan iki wis lali ya. Wis lali. Muga-muga engko angkose pira ya lali ya, ngono ya. Nggih. Samenika Mas Prayit hajate teng napa, Pak? Iki hajat kang ngersa saking panjenenganipun Bapak Prayit menika wujud syukur. Nggih, marang pangapunten Gusti sekawit menika Gusti Allah menika maringi kanugrahan dumateng Mas Prayit sepindah menika kasarasan sakeluarga ayem tentrem keluargane rezekine kathah ya dadi ing menika dipun wujud syukur ugi disuwuni dulur-dulur wujud syukur niku mboten kandhek namung ing kalangga menika muga-muga lumantur ngantos sak lami-laminipun berarti menika disuwuni donga karo dulur-dulur mangke ingkang kasuwun menika rawuh teng dalem mriki. Nggih. Nuwun sewu niki Mas Kentaskun ki niki ki sakjane awake dhewe iki lek nyapa mek asma mburi dhewe iki kleru. Mau tak cicil. Asma sebenere kadangku dhewe sing paling ganteng ya iki Dimas Wahyu Andiwara Sukentung. Mas Wahyu Andi Wara Sukentung. Nek niku boten wantun ya niki asli nggih cobi jangan tingali KTP-ne niku asmane Mas Wahyu Andiwara Sukentung. Mas jenengan wau teng mriki dapuke teng napa Mas? Lah terus pacane kok kaya ngono. Nggih wis. Ben piye? Ben ora anu? Enggak, sik ketok iki ya senajan to niku wis rada anget. Niki ketok ya golek anget sawetara. Ya sekawit ngene Cahayu kadang kawula menika anggenipun kepareng hangestreni hajat saking panjenenganipun Bunda Bapak Prayit. Mas Prayit. Ya menika pun wedhek wingi. Ya. Heeh. Ning ketok iki ya sik ngaso sawetara menika hanya kedulur-dulur sing kalih menunggu ngracik papan pelenggahan kasekecakaken ya Mas Andi wonten mangke paripurna wonten niku jejiban panjenengan mapan wonten ing mriki ya mangke makarya sareng-sareng. Oke kalebu pepunden kawula Bapak Idi nggih sekecakaken kalangkung rumiyin kanthi hanranti luputipun para paraga seni menggah saking Ibu Waranggana ingkang mangke taksih rupaes wonten ing sasana dalem. Iki monggo kanca ditipake enggal kaaturaken jagad pemain setunggal lagun sinarengan suwanipun putra Dewa Indonesia Kasenggoyong kalian Salsa Audio HR Pro Media. Timbang handet dawa lara
udan krimis wayah wengi ra wis suwis banyu kang tumetis dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tangan aku titip apa pancen sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak telanane aku bang tansah setya ngenteni baline enggal manis sesemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Putra Radio Indonesia